nganake sapa walid ing umat. Lakon kholaqona yakti demi yakti teman-teman gawe ingsun al insana ing menungso fi kabadin ing dalem kangelan. Surah Al-Balad iki surah Makkiyah ayat 20. Artinya ingsun sumpah demi kutha Mekah iki sira halal ing kutha iki tegese khusus kanggo sira Muhammad. Ingsun ngalalake tumindak apa kang dadi karepira senajan ingsun ngaramake wong itu lan demi wong tuwa ya iku Adam sak turunane ya iku para nabi-nabi lan wong-wong saleh. Ingsun iki bener-bener gawe menungso tansah netepi kangelan. Mene sampeyan aja sambat ana kangelane sithik iku aja sambat. Krana apa? Ya krana wis dines nang Quran nggih. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Ya kangelan. Nggih, wis dinikmati ngoten. Tapi nek sambat iki kebangetan ketoke wah ampun temen kan ngoten ya sampai sak pantese nek grantos. Ora-ora di no. Niku jenenge kebangetan. Nah jadi ayat iki minangka tasliyah tegese pengarep-arep marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yen ing dina buri panjenengane bisa nguasani kutha Mekah. Lan panjenengane dihalalake nindakake apa wae kang diharamake kanggo wong liya. Apa kang kadhawuhe iki wis diwujudake dening Allah Taala. Nalika Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bedah Mekah nggawa tentara sepur. Sakwise nyopot kuluk wesine ana ing siji wong. Ana siji wong. Teko sowan matur. Ya Rasulullah. Ibnu Akhtal gandulan selambu Ka'bah. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh fa'ataina. Nuli dipateni dening sahabat Zubair. Ing wektu iku ke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngalalake gedhe siji menungso lan ngaramake wong liya. Ora ngalalke siji wong ngaramke wong liya niku pripun? Nah, wong wekdal niku panjenengan gawe undang-undange ngeten. Nalika Fathu Mekah lho kene. Sapa-sapa wong sing mlebu omahe Abu Sufyan aman. Sapa-sapa wong kang ngancing lawange lawang omahe aman. Sapa-sapa wong kang mlebu masjid aman. Nuli Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine Allah Taala iku ngaramake Mekah sedurunge gawe langit bumi. Mekah ora halal kanggo para sapa wae sedurunge ingsun. Lan ora halal kanggo sapa wae sakwise ingsun dihalalake marang ingsun namung mangsa titik saking mangsa rina. Dadi Mekah tetep haram sebab uli ngaramake Allah hingga dina kiamat. Nggih. Dadi wong buru mawon ana niku gantuk nek pas kaji. Nggih. Nggih, lha niku mulane diarani tanah haram. Terus Allai yaqdiru. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 1 allai yaqdiru alaihi ahad. Yaqulu malam gada. Ayat 1 alam yarahu ahad. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa syafatain. Ayah sak ana to nyono sapa menungso an ing sedene kelakuan layi ya kedira iku ora kuwasa alaihi ngatasi insan sapa ahadun wong suci.
yaqulu ngucap sapa insan ahlak tu rusak ingsun malan ing bondo malan ing atol badan kang akeh aya sabono to nyono sapa insan ing sedune kelakuan lam yaro ora weruh ing sapa atur wong suwiji alam naj'al ana to ora ndadekake ingsun lahu marang insan ainaini ing mata loro walisanan lan ilat wa syafataini lan lambe loro wa daina lan nuduhake ingsun hu insan annajdaini ing dedalan loro yaiku dalan bagus lan dalan iku manungsa padha duweni anggapan yen ora ana kang bisa ngalahake dhewe-dhewe kandha ingsun arep ngentekake atau ingsun kanggo musuhi kanggo musuhi Muhammad kanggo musuhi Muhammad sing aku utusane Allah apa bener kanggo ngono iku salah Allah bakal ngalahake dhewe jadi dengan segala kemampuan puncak kemampuan yang ada nalika ora dibarengi karo irodahe Gusti Allah iku gak bakal iso wujud. Nggih. Ning nek dibarengi karo irodahe Gusti Allah, nggih, wong sing sithik iso menang ngalahno wong sing beru. Apa manusa iku duweni anggapan yen ora ana kang weruh marang dhewene, apa dhewene ora weruh yen ingsun wis gawe mata loro kanggo awake. Ilat lan lambene apa dhewe ora weruh yen ingsun iku wis nerangake dedalan Allah dedalan bagus. Mulane sing penting awak dhewe niku nggih ngati-ngati endi perkara sing luwih bagus lan endi sing kurang bagus. Terus kurang nganti apa? Terus ya? Bismillahirrahmanirrahim. Khalaqtaha ma'aqubah wa ma adraka ma'aqubah. Fakurqabah al-ib'an fi yawmin fi mas'ubah. Yatiman za maqrubah am miskin. Au miskinan za masrubah. Ola falak taham mengko kenapa ora nempuh sapa insan al aqobata ing dalan sing rumbil wa ma utawi apa adraka masrahake apa maka ing sira ma iku apa al aqobatu utawi aqobah maiku apa alaqobatu utawi aqobah fakku raqobah fakku pecah raqobatin sifat kebudayaan au ita'amun utawa awe pangan fi yaumin dalam dina di mazghabatin kang duweni lesu yatiman ing cah yatim zamakrobatin kang duweni kefamilian au miskinan utawa wong miskin zamatrobatin kang duweni lemah summa kana mongko nuli ana sapa insan ladina iku setengah saking wong-wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa tawasaulan padha wekas winekas sapa aladina bisa beri kelawan sabar wa tawasau lan wekas winekas bil marhamati kelawan welas ulaika utai mengono aladina iku ashabul maimanah di pira-pira wong kang duweni panggonan tengene arus
waladina utai wong-wong akeh kafaru kang padha kufur sapa waladina biayatina kelawan pira ayat-ayat ingsun hum iku utawi alladzina ashabul mas'amati iku wong kang duweni panggonan kiwane aras alaihi mikul pengatasi alladzina kafaru narun utawi geni muksadatun kang den tumplek marang awake mbok yo padha gelem nempuh ngambah dalan-dalan lumbil tegese nglakoni perintah-perintah lan anjuran Allah kang abot kanggone nepsu awas nggih nindakake perintah nggih niku panci abot ning tumrape nepsune tumrape awake jenengan niku mboten pun dengan galih jangan pikir jangan angen-angen hakikine menjalankan sesuatu ku mboten abot lah sing mari abot krana sampeyan nuruti nepsu sampeyan gak iso ngalahno nepsu apa sira ngerti apa dalan sing rumpil dalan rumpil yaiku mbebasake budak-budak saking sifat kabudakan wong duwe-duwite dhewe kok kon nebus dulur Islam sing wektu iku status sosiale dadi budak kan angel bisa dadi wong sing merdeka niku arep abad utawa awake pangan ing mangsa paceklik marang cah yatim sing isih familine utawa wong miskin kang lungguh turu ana ing lemah nuli bisa klebu ing golongane wong kang padha iman lan padha saling wasiat nglakoni sabar lan welas marang wong kang apes wong-wong kang mengkono iku yaiku wong-wong kang duweni kedudukan ana ing tangane ana ing tengene aras besok ana ing dina kiamat yen wong-wong kang ngufuri ayat-ayat ingsun yaiku wong-wong kang manggon ana ing kiwane aras wong iku bakal ditumplekake geni kobong jadi saben wong mesti ngrasake benere dawuh iki wong cukup sembarang dingai atine digerakake kepingin rabi nuli kangelan golek ingone bojone gawe omah lan liya liyane niku sebuah kepastian nuli duwe anak lan terus-menerus ora leren-leren kangelan nganti mati mulane nek wong kuwi nggih nalika akhire roh cah gedhe calon wong berarti calon wong lagi cek bocah roh cah gedhe wong ngono ku yo enak yo iso bejo mbah yaran terus nggih sawangane krana ora duwe ora dibayar representasi ini barang akhirnya wis mergawe wis mergawe yurung dibojo ning ngilingi kepengin bojo anak bojo sing gelem tak pek sapa aku iki ora ana anake wong ora ana delalah ana sing gelem temenan dengan segala kekurangan dan kelebihan barang wis bojo susah golek pangan nek wis di bojo kudune lho pangan jadi penyawangan tentang enak itu tetap dulu barang anak cilik-cilik waktu anakku gede enak barang anak gede wayang tabekno wayang nyunatno anak ditarik wis wani pakane sing guru wani susah meneh barang sunat wis hasil sunat ayahe wayahe nikah terus sampe nek wis tuwa ha iya ya rumangsaku biyen aku ku nek wis tuwa iki anakku do mau mah kabeh jewe anu gak susah jebule je susah karena jarene pengalaman wong sing nglakoni nggih jarene nalika akhire anake
wis do omah kabeh. Dilalah ana siji loro sing ra patek mergawe barang ra roh anake ra mergawe niku susah ra pakat. Ora roh anake ra mergawe. Niku bentuk hubungane wong nalika ngayahi urip. Sok kapan lek ora susah. Padahal fitnah kuwi fitnah ku kawit mati sampai nek kuburan sampai nek gune sirat. Niku jana fitnah, jana kangelan. Sisip sembiri mpun nalika nek sirat niku slamet. Najano gasur selamat. Ning ngono rekasane nek fitnah krono gasur. Masih kempot pokoke nggo gasur nek gone siratal mustaqim. Nek gone sirat. Lah engko nek wis bar sirat selamat kok nggone dhuwur neraka jahanam. Iku lagi bebas. Bebas kok bebas kok gone fitnah. Mulane fitnah kuwi min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masyih dajjal. Niku bentuk fitnah terus sampai mati wong jentuk fitnah. Fitnah ku aja sampean bayangke sampean ora nglakoni didalek wong difitnah mboten niku sing dikarepe nggih. Fitnah urip, fitnah mati itu beda-beda. Nuli nalika duwe anak lan terus ora larang-larang kangelan nganti mati. Bisa ora kangelan lan ora bayang yen wis mlebu swarga utawa neraka. Lah nek nduwe neraka ya malah luwih rekosane fitnahe nggih. Lah sing slamet iki ya slamet lolos nggih iso nyebrang sirat berarti lolos penghuni neraka. Yen wong iku mesti kangelan ana ing sajroning lan ora kangelan yen wis ana ing swarga. Salah banget yen kangelane namung ditujuake ana ing kepentingan duniawi. Nanging kudu ditujuake marang urip tanpa kangelan ya urip kang ana ing swarga. Nanging ing zaman saiki arang-arang kang demen swarga dadi ora ana rencana urip nggayuh swarga. Kok iso meniku? Lah buktine gak melu tentang kebenerane aturan sing diperintahke dening Gusti Allah utawa larangan sing dianggere menungso. Lah iki ayat temurun gandeng karo sumber-sumbare wong kafir kang aran Abul Aswad bin Kalda. Krana wekdal niku sumber-sumber krana ya mangsa kukoh. Mangsa kuat. Sehingga rumangsane nalika akhire ndelik gak iso ana wong sing weruhi sak piturute. Terus ayat anu surat ayat Surat Tuwasamsi Makiyatun wa ya khamsa'asarata ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa samsi demi seringi wa duha lan padange sengenge.
padange samus wal komailan demi rembulan ida talah kalane alut apa komat ing samus wana lan demi rino ida jalla ing dalem mangsane gawe terang sapa Allah ing samus walaili lan demi bengi ida yang sya ing dalem mangsane nungkepi apa la ing samus wasama ilan demi langit wa malan yen to jenengake wa mabana lan yen to jenengake sapa Allah ing sama wa lan demi bumi wa ma toha lan yen to gawe rata sapa Allah ing arep wa nafsin lan demi awawan wa masawa lan yen to gawe sempurna sapa Allah ing nafs falhamah moko paring ilham sapa Allah ing nafs fujur ing lajute nafs wa taqwa lan ngati-ngatine nafs qad aflaha teman-teman bejo sapa man wong zakah kang bersihake sapa man ing nafs wa qad khaba lan teman-teman tuno teman-teman rugi sapa man wong dasah kang nyasarake sapa man ing nafs demi srengenge lan padangi demi rembulan kang anut lakune srengenge demi rino kang dadi terang sebab srengenge demi mangsa bengi kang ngungkupi srengenge demi langit lan ulian bangun Allah ing langit demi langit lan ulian bangun Allah ing langit roh tengah langit iki wonten kehidupan kehidupan demi bumi lan ulian gawe Allah taala ing bumi demi awawan lan ulian nyampurnake Allah taala ing awawan nuli Allah taala paring ilham paring usik ngelakoni lacut lan ngelakoni takwa ketika ilhaman niku iso wae ning ngene bujur lan iso ngene takwa sapa-sapa kang gelem bersihake awake saking syirik lan maksiat mesti bejo lan sapa-sapa kang nyasarake awake mesti kapilun utawa cila jadi lacut lan takwa itu wis dadi usia Allah dadi usia Allah maksudnya nalika gusti Allah gerakno pikirane wong atine wong mane kula wong padha ilham iku manggon ana kalene nang gone kelajutan utawa nang gone ketakwaan Imam Muslim cerita saya Abu Aswad Ad-Du'ali panjangane dawuh aku iki ditakoni dening Imran bin Husain Abdul Aswad coba ingsun sampeyan critani apa kang dilakoni dening para manungsa ing iki dina lan dheweke padha payah-payah iku suwijine perkara kang dadi keputusane Allah kanggo wong-wong iku lan apa gandeng karo perkara kang diadepi yaiku perkara kang digawe dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan wong-wong iku besok ora iso nulak hujahe Allah marang dhewe akhire aku matur iya kabeh iku perkara kang wis dadi keputusane Allah taala Imran dawuh apa ngono iku ora ngani ngoyo Abu Aswad dawuh aku dibanget bareng Imran dawuh apa ngono iku ora ngani ngoyo aku matur kabeh perkara kang digawe lan dadi miliki Allah iku menungso ora duweni hak nakokake dadi umpamane jenengan dilalah wedal-wedal niki digawe sarwa kurang bab finansial gini ya digawe mboten ngaten tumrap gula mboten kae tok sampean ngoten niku nggih lah itu tebar milang-milang mawas diri tumrap kabeh apa sing dilakoni awak dhewe nalika awak dhewe ngabekti ngawula marang Gusti Allah nggih dadi gak ana istilah nalika jenengan digawe lara gak duwe duit terus Gusti Allah dolim karo jenengan mboten kana bukune nggih ora wae sallallahu bidul lamin abdi
Jadi kabeh perkara kang digawe lan dadi milik Allah iku menungso ora nduweni hak nakokake. Nanging menungso mesti ditakoni dening Allah Taala. Bab apa? Bab uli nglakoni sesuatu. Mulane kok iso mbok lakoni ngoten niku wau atas dasare apa? Kare-kare. Mulane fa'alhama fujuruha wa taqwa. Akhirnya idene sampeyan iku lho timbule krana kelacuane sampeyan apa timbul kanggone ketakwaane sampeyan maring Gusti Allah. Nah, sing iso jawab pertanyaan ku jenengan dhewe. Nggih. Imron dawuh sak temene aku takon kang mengkene iki namung njajaki akal nirahi Abul Aswad. Dari pengembangan pemikiran nalika Gusti Allah natrapke sing jenenge utek utawa pola dipungsekno teng gene awake jenengan seberapa jenengan uli tafakur milang-milang kegaweane Gusti Allah milang-milang apa kang dadi pawunge Gusti Allah. Iki ayat ngandung arti yang kita diperintah supaya bangun awak mewarnai awak, ngecat awak, noto awak supaya dadi awak sing iso nggayuh kebahagiaan ing donya lan ing akhirat. Dadi awak kang bagus munggo Allah lan munggo masyarakat. Najane kadang-kadang gak iso sejalan. Najane kadang-kadang gak iso sejalan. Soale urip nek donya sampean pun berusaha semaksimal mungkin nalika akhire sampean nggih ngecaki urip. Nggih, sampeyan yo kepengin akur karo kancane, apik karo kancane. Ning gak selalu disambut dengan baik utawa bagus. Krana urip nek dunya. Jadi supaya dadi awak sing iso nggayuh kebahagiaan ing donya lan akhirat. Dadi awak sing bagus munggo Allah lan munggo masyarakat. Carane ngecat, carane mewarnai hidup yaiku ngecat awak sing bagus yaiku kelawan mbabati akhlak-akhlak kang Allah nuli dihias kelawan akhlak-akhlak kang bagus. Kang kabeh kudu nganggo ilmu kang cukup lan kesabaran kang mateng lan latihan-latihan kang bola-balik. Dadi modale tetep ngilmu. Ilmu sabar ngadepi uli latihan sing bola-balik dengan segala peristiwa terulang lagi. Sangga iku saben-saben wong Islam bisa duweni perkara duweni program utawa rencana urip ngecet awake mewarnai hidupe miturut petunjuk Al-Qur'an lan dawuh-dawuh Nabi kejaba rencana-rencana liyane. Yen Allah kang dawuh nganggo sumpah kang kaya mengkono nuli wong Islam ora gubris kelawan napa kang dadi bagus awake banjur kepiye iman kita marang Allah lan kitabe Allah tentunya tetap dipertanyakan. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat Tsamud biṭawaha idzin ba'atha ashqaha wa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha wa kadzabuhu fa'aqaruha فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Kala kadzabat ngoroake sapa Samudu wong-wong Samud. Bitawa sebab lanjute Samud. Idzim basa ing dalem mangsane gumregah sapa askoha wong cilaka cilakane Samud. Faqala mwadawuh lahum marang kaum Samud sapa Rasulullah utusane Allah
Nakotallahi mbarno sira ing untane Allah. Nakotallahi mbarno sira ing untane Allah wasuya lan ngumben-ngumbeni nakoh. Ngumben-ngumbeni nakoh. Fakadzabu mongolake sapa samud sapa kaum samud. Ing Rasulullah faqaru mongko padha nyembelih sapa kaum samud ha ing nakotullah. Wadam-dam mongko kebak alaihi ing atase kaum samud robohum sapa pengirane kaum samud bidam sebab dosane kaum samud. Wasawa ngratakake sapa robohum ha ing siksa walaya khofun rawati sapa Rasulullah uqbah ing akibate siksa sing ditumepake. Angen-angeno iku wong kaum Samud kang padha maksiat lan Nabi Saleh kang taat marang Allah. Mane kanggo sejarah niku dieling-eling dienggo pelajaran. Dienggo tiba. Nek Quran itu isine cerita nggih patah. Cerita tentang kaum Samud, kaum Ad, Bani Israil. Lah wong-wong Samud ngorowake utusane Allah yaiku Nabi Saleh. Sebab wis kadung kulino nglakoni kelajukan. Lajeng wis kadung dadi wateke. Nggih. Lah wong kang paling cilaka saking kaum Samud yaiku Kudar bin Salif. Mulane bentuk pakulinan, pakulinan Allah itu cilegahe kudu sapure, dilatih temenan. Tak kados ngapusi lho ngapusi. Kadang ngapusi ku disepele. Krana barang ngono wae. Barang ngono wae. Padahal akibate nggih fatal krana ngapusi. Lah wong sing paling cilaka waktu zaman murtate maksiate kaum Samud sing cilaka niku paling cilaka Kudar bin Salif. Sawise duweni rencana nyembelih untan Nabi Saleh lan disetujui dening kanca kancane Nabi Saleh dawuh, "Aja sira ganggu iku untane Allah tegese unta saking Allah mbaki. Ngumbene aja sira ganggu." Nah, kaum Samud padha ngoro-ngorowake. Akhire padha nyembelih untane Nabi Saleh. Nuli Allah nungkepake siksa marang kaum Samud sebab dosane. Lan iku siksa diratakake namung siji loro kang disiksa. Kaum Samud yaiku kaum Nabi Saleh kang padha nyembah berhala. Kaum Nabi Saleh sing padha nyembah berhala. Nuli Allah Ta'ala ngutus Nabi Saleh nyelingake supaya nyembah pangeran kang siji yaiku Allah Ta'ala. Kaum Nabi Saleh nyuwun mukjizat bukti kebenerane dadi utusane Allah. Akhire Nabi Saleh dawuh, mukjizat apa kang sira jaluk? Kaum Samud padha ngucap, kita njaluk berhala kita lan sira njaluk marang pangeran nira endi kang dituruti karo pangeran kita kudu anut. Akhire disanggupi karo Nabi Saleh. Sakwise padha teko ing perumahan berhala lan Nabi Saleh uga teko. Kaum Samud njaluk marang berhalane nanging ora hasil. Nuli kaum Samud padha njaluk supaya Nabi Saleh ngetokake unta saking watu gedhe kang duwe kang dewi ana ing sanding gunung. Saleh yen sira bisa ngetokake unta saking watu iki kita kabeh bakal iman anut marang sira. Nabi Saleh nuli salat 2 rakaat lan nuwun marang Allah. Lah kangge ngeten iki niku sing disuwun sesuatu sing luar biasa. Mulane sampeyan nek njaluk karo Gusti Allah aja sekedar udah duduk salat 2 rakaat. Apa kang dadi tuntunane para kiai, para alim iku ditindakake. Ora sekedar pandungane mbah mau gak sekedar ngono ya salat. Aja sekedar
dungane wau dungane nggih serawu donga nggih dadi ora antara suwe watoba molak-malik kaya wadon sing larani nuli pecah ngetokake onta lemu kang banget gedhe nuli sanalika onta iku manak lan gedene anak onta iki padha karo gedene ibuke akhire kepalane wong samut sakowe padha iman semoga kepala gulungan akeh kang arep padha iman nanging dipenggak dening kepala kelenteng bener akhire onta disembelih dening wong kang paling jahat kang aran Udan bin Salim lan disetujoni wong samut sawuse dipateni anake mlayu mlebu ing watu gedhe mau Nabi Saleh dawuh sing esuk raihira kabeh malih kuning tayumen sing esuk maneh malih abang dina kang kaping 3 ranira kabeh malih ireng dina kang keempat bakal siksa saking Allah kang sira kabeh ora bakal bisa nanggu lan sampean bayangke najano bentuk siksa niku nek wis diduduhke nggih sesuk rai malah ireng bar esuk malah nggih sesuk rai malah kuning kandanan gablak pamane nggih nggih ngene bar malah kuning sesuk malah abang terus malah ureng ndanean rasane cemasu temenane piye iki kan nggih bareng tondo-tondo kang dijawabke dening Nabi sallallahu alaihi wasallam kaum Samud arep mateni Nabi Saleh nang Allah taala nyelametake Nabi Saleh metu menyang Palestina isuke dina kang kaping 4 ana petake Jibril saking langit bumi urip lan sanane kok kaum Samud padha mati prekum niku peristiwane kaum Samud terus Kala walai demi mangsa bengi hidayah syah ing dalem mangsa ing kebiyonan wa nahilan demi rino ida tajala ing dalem mangsa pertelo nahar wa malan demi perkara kala kang gawe sapa Allah ing ma'zakal gawe sapa Allah ing lan wal usalan wadon inna saya kumsuni ngamal nira kabeh lasat ta iku nyekti beda-beda faman mongana prute wong ato kang weweh sapa man muwehi sapa man wa takol disapa lan wedi Allah sapa man wa sadakolan benerake sapa man bila husna kelawan kalimat kang bagus fasanu yasiruhu mongko bakal gampangake ingsun iman li marang swarga wa man ana pemutawi wong bakhil kang bakhil sapa man kang wedi sapa wasta kenalan semugi sapa man wa kadha balan guruake sapa man bila husna kelawan kalimat kang bagus fasanu yasiruhu mongko bakal gampangake ingsun iman lil usra marang neraka wa mayuni lan ora bisa nyugiake anggo saking man apa malu bandane man ida taroda tetkalane kejegur sapa demi mangsa bengi nalika wis dadi peteng demi mangsa rina nalika wis dadi terang lan demi makhluk lanang lan wadon kang digawe dening Allah ngamal-ngamal nira ing donya iku mesti beda mulane sing penting niku bentuk kontribusine jenengan nalika akhire nggih ngerteni kudu nglakoni apa sing luwih bagus kanggo jenengan wektune niku contone peteng Ramadan
Nalika Kanjeng Nabi dawuh mengko Ramadana imanan waktu saban sakhire pokoke nalika akhire jenengan bangun ngamal bagus tenggene wulan Ramadan satu sisi mungkin jenengan ahli qori maca Quran iku tetep luwih bagus nek ora iso paling ora sampean seneng utawa nek iso sampean ahli salat utawa nek ora iso sampean ahli sedekah dan seterusnya tergantung potensine jenengan sing sampean kemungkinan luwih bagus iso lakoni ngoten iki niku fungsine Komar Mandor niku nah ngamal-ngamal niku ing donya iku mesti beda sebagian orang kang bagus kanggo gayu dari Allah iku bisa mlebu swarga lan sebagian mesti ana kang ngamal Allah narik wong marang neraka yen wong iku gelem weweh lan wedi Allah lan benerake apa kang dadi sine kalimat tauhid yaiku kalimat la ilaha illallah wong iku tentu ingsun gampangake nglakoni ngamal-ngamal kang dadi sebabe dhewe ning mlebu swarga sarane napa wau pertama gelem sedekah weweh karena wedi tindakane Gusti Allah ya iki aku dikeki semene mbrai dening Gusti Allah jadi sebagian tetep kudu tak wehno panggono nggone dalan sing tumuju idane Gusti Allah sedekah sing nomor loro benerake apa kang dadi sini kaisine kalimat tauhid yaiku la ilaha illallah berarti nalika nglakoni segala sesuatu atas dasare krana ngabekti ngawula ngegum-ngegumke dhateng Gusti Allah nek pun ngoten tentu digampangno nglakoni ngamal-ngamal kang dadi sebab dhewe iso mlebu swarga nalika akhire jak ngamal awak kaboten berarti perkara-perkara kala wau mboten diayah yen wong iku medhit lan semuge tegese ora butuh ganjarane Allah nggoroake apa kang dadi isine kalimat tauhid kenapa kok diare digoroki nek no cangkem la ilaha illallah tapi praktek dalam kehidupan blas gak nyambung tentang la ilaha illallah wong iku tentu ingsun gampangake nglakoni ngamal-ngamal kang dadi sebabe dhewe ning mlebu neraka yen wis dijegur ana ing neraka harta kekayaane ora bakal iso nyingkirake saking geni neraka tumrape awak iki ayat murni marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gandeng karo kelakuan bagus Abu Bakar lan kelakuane wong kafir kang aran Umayyah bin Khalaf. Abu Bakar suwijine manungsa kang kathok imane. Nggih, temene lan lumane. Sedeng Umayyah suwijine manungsa kafir kang kathok kufur. Kathok gurui lan kathok medhiti. Kabeh iku dadi kersane Allah taala supaya manungsa ngerti ing keagungane Allah lan gedene kekuasaane Allah sehingga nang akhire nuli gelem milih iso milih karena modale napa modale utek utawa pikiran karena wong kudu pikiran akhire apa kepengin dadi wong kang kaya Abu Bakar radhiyallahu anhu apa arep dadi wong kang kaya Umayyah bin Khalaf ing hadis kadhawuh kang artine ngeten saben awan manungsa iku mesti ditetepake panggonane ana ing akhirat ana kalane swarga lan ana kalane neraka para sahabat padha matur menawi mekaten punawa boten pareng umpami kita nyandharaken awak kula dhateng ketetepan wau Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh aja sira kabeh bisa
ngamal. Krana saben manungsa iku mesti digampangke nglakoni apa kang dadi akibate digawe dening Allah. Ya nek ngono ya wis mung karek. Kan ngeten. Bejo neraka iku karek Gusti Allah. Ora kok krana pes sampean ngamal. Maksudnya kan ngeten. Ya nek ngono ya wis barang bejo karek Gusti Allah ngene cerai digawe. Lah bundoka ya bundoka wae ngamal barang. Kan ngene akhire. Akhire Kanjeng Nabi menggak ojo gak ngono. Apike kowe tetep ngamal, dhewe tetep ngamal krana saben manungsa iku mesti digampangake nglakoni apa kang dadi akibate digawe dening Allah. Nika nek kula nyontoke gedang sing manglung ngetan. Lumrahe ambruke nalika ditegor mesti lumrahe lho nggih ambruk ngetan pomenge nyejeng ngidul siti utawa ngalor siti ya lumrah kan ngaten. Ning kaya-kaya kan gak mungkin nek ambrukmu ngulon. Najane ya mungkin wae nek pamane ono uang iki beket gedene akhire jumlah kan saged nggih. Lah wong ngamal bagus sing ngoten niku. Nggih. Nek wis ngamal bagus mosok Gusti Allah kan ngoten. Wong potongane kok. Nggih. Gusti Allah tetep gak doli. Mari kamu. Yen wong iku setengah sangali kabejan ana ing akhirat. Wong iku tentu lakone ngamal-ngamali wong kang ahli kabejan ing akhirat. Yen setengah sangali cilaka tentu digampangake nglakoni ngamal-ngamale wong kang ahli cilaka. Muni Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maca ayat ifhamman atau tako sak terus. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Inna 'alaina lal-huda wa inna lana al-akhirata wal ula wa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa la yaslaha illa al-asqa. Asyhadu mampu wale-wale to. La yaslaha. Hei, iku sing nang ngono. La yaslaha illa al-asqa. Hei, sing guri judir illal asqa. La yaslaha. Ayo anyul sing arep. La yaslaha illa al-asqa. Wah, wong judir kok ngono lak mecucu. Ora iso judir iki ya. La yaslaha illal ashqa. La yaslaha illa al-ashqa. Alladhi kadzdzaba wa tawalla. Wa sayujannabuhal atqa. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li hadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Inna alaina stune iku tetep ing atase ingsun. Lal huda yakti ana pituduh. Wa inna lana lan stune iku tetep keduwe ingsun al akhiratu yakti ana akhirat wa kula lan dunya. Fa anzartukum monggo meden-medeni ingsun ing sira kabeh naron ing geni talado kang bulat-bulat apa nar. La yaflaha ora mlebu ing nar illal asqa angin sapa wong kang cilaka. Alladzi wong kadzdzaba kang goroake sapa ladi wa tawalla lan mengo sapa ladi. Wa sayujannabuha lan bakal denadoake ya ing nar sapa al-atqa wong kang wedi Allah taala. Alladzi wong yukti kang gelem mewehake sapa ladi malahu ing bandane ladi. Ya tazakka halim bagusake awake sapa ladi.
wa ma lan ora ana li ahadin iku tetep ngatasi iku tetep kedue wong suwiji indahu ing dalem ngersani lati indahu ing dalem sandinya alladzi yu'ti malah min nikmatin utahe kenikmatan tujza kang den bales sapa nikmat illa batiho ing panumrih illa batiho awajhi rabbi angin numrih ridane pengirane man ala kang mulu wala saufa niki bakal wala saufa yardo lan nyekti bakal ridho sapa man. Ingsun Allah iku mesti nuduhake laku bener lan laku salah. Nggih. Kang bener ingsun perintahake, kang salah ingsun larang. Lane nek bentuk napa bentuk pengertian awal itu merape ketakwaan nek sara Mbah Mul nggih. Lakone perintah ngedohi cegah gampang sing dilingli ya ngedohi perintah lakone perintah ngedohi cegah. Nggih. Perintah tumawe tumrap laku bener sing didhawuhke dening Gusti Allah, ngedohi laku salah sing dilarang dening Gusti Allah. Lan ingsun kang kagungan akhirat lan ingsun kang kagungan donya. Dadi yen sira luru kepentingan donya lan akhirat supaya sira luru ana ing ngersane Allah. Nggih. Dadi sing kita tuju niku nek milih entuk donya, milih entuk akhirat sing sampai tuju ridane Gusti Allah. Aja sira luru ana ing sakliyane Allah. Sangka iku penduduk Mekah lan kang padha kafir. Ingsun medeni sira aja nganti mlebu neraka kang bulat-bulat genine sak wektu. Ora ana critane manusa mlebu neraka kejaba wong kang cilaka. Yaiku wong kang goroake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mengo tegese ora gelem iman, ora gelem manut pituduh-pituduhe. Wong-wong kang wedi Allah kang padha gelem wewehake ibadane perlu bagusai awake nggih ngecat awake kaya Abu Bakar radhiyallahu anhu bakal ingsun adohake saking neraka kasebut. Ora ana wong kang duwe nikmat kang perlu dibales ana ing sandinge wong kang mewehake artane yaiku Abu Bakar dhewe mewehake artane namung numrih ridane pengirane lan wong iku mesti bakal ridho nampa ganjarane pengirane. Mulane bentuk ibadah sing amaliyah amaliyah ibadah sing bangsa amaliyah niku hakikate disediake kan tumrape awak dhewe sesama padha-padha menungso. Nggih. Tapi krono mental sing akhire ternodai. Nggih, akhire nalikane wong nyilih kancane, nyilih wong liya, akhire bungani. Nggih. Utawa nalika nyilih akhire bayar sewa. Kan hakikate janjane ya cukup menawa wis gawe cukup tumrap liyan nggih niku pun asem nalika sing digoleki panumrih ridane sing dicumrih namung ridane Gusti Allah ning krana kebujuk karo endahe enake sewan enake bunga dan seterusnya ngaten nggih. Jadi ayat iki tumurune marang Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam garing gandeng karo kedadian kang dialami Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nalikane tuku budak kang asma Bilal kang nalika iku dadi budake wong kafir sing jenenge Umayyah bin Khalaf. Ceritane kan ngene. Nalika Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai nyiar-nyiarake agama Islam ana ing Mekah. Iku saking setitik-setitik penduduk Mekah padha iman. Wong-wong kafir Mekah padha muring-muring lan padha usaha bendung. Wong Mekah kang arep padha iman lan balikake wong kang padha iman bali nyembah berhala. Abu Bakar suwijine wong sugih lan Bilal suwijine budak ireng kang dadi budake Umayyah bin Khalaf.
uga melu iman. Bilal tansah diploro lan disiksa dening bendarane yaiku Umayyah bin Khalaf. Yen nuju panas banter Bilal di blejeti sandangane nuli digletakake ana ing pasir kang banget panase. Nuli Umayyah bin Khalaf perintah njupuk watu gedhe supaya didelek ing dadane ana ing dadane Bilal. Umayyah ngucap Bilal sira mengkene saben dina hingga sira mati utawa ngupuri Muhammad. Nanging Bilal tetap iman lan ngucap ahad artine Allah namung siji. Siji dina nuju Bilal diploro kang mengkono iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liwat pirsa Bilal kang mengkono iku nuli panjenengane dawuh ahad yunjika Allah kang siji bakal nyelametake sira. Abu Bakar sing sahabat kang saben ana budak manjing Islam nuli Abu Bakar sing sahabat kang saben ana budak manjing Islam nuli diploro mesti dituku nuli dimerdekake. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh marang Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, Bilal disiksa Umayyah krana agamane Allah." Abu Bakar ngerti apa kang dikersake dening Kanjeng Rasulullah. Nuli kondur njupuk emas sakati, nuli budal menyang Umayyah, nuli dawuhe Umayyah, "Boyo sira wedi Allah gate karo Bilal." Iki Umayyah jawab, "Yen sira bisa kena sira slametake nuli Bilal dituku dening Abu Bakar lawan emas sakati nuli dimerdekake." Nggih, dadi apa di pek untung badan. Nalika Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu nebus Bilal nuli dimerdekake wong kafir Mekah padha guneman. Mulane Abu Bakar diminta kang ngono iku krana bales budi. Nuli ayat iki tumurun. Lah ayat iki senajan tumurune gandeng karo kelakuan bagus Abu Bakar, nanging wong Islam saiki aja nganti eto-eto ora ono yen ana sedulur Islam dikani ngoyo dening wong kafir. Nanging pengumpulan arto lan arto kudu legal dianake nuli kanggo mbebasake sedulur Islam iku. Ora namung ana ing perkara kang mbebasake sedulur Islam kang dikani ya dening musuh Islam, nanging bantu sedulur Islam kang lagi nyandang sang aja namung meneng, nanging bisa ana kang mimpin sedulur Islam ana ing nganakake bantuan. Lan aja lumrih apa-apa kejaba bisa oleh ridane Allah minangka tanggung jawab pengakuan wal muslimuna wani kabeh wong Islam ku surat Duha. Surat Duha makiyatun 11 ayatan wa surat Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.